Gak ya. Contoh-contoh dewe iki. Nah iki gini kok. Wis pokoke borong dewe iki. Paling gak diborong dia. Asli. Wes. Limbak Pak. Limbak kan bos. Bisa naik tolong. Iki lho blendrang. Gimana piye iso kecer ning iso kok. Blendrang meneh. Iki. Gano, Mbak. Oh, blendrang lho, blendrang. Jualane coba. Ayo. Ayo Mas Bayong. Ngene Rio ora betah meleh. Piye, Bos? Piye? Piye? Hah? Bendrong ora diwai. Bayong pancal ora apa-apa. Aku terus mikir ngene iki nek kudu nguyok piye. Iki mau kan sore lho. Lah ya. Lho yo. Sapa? Mas Rio. Om. Hah? Oh mampu lho. Oh tanggane Mas Rio nek ngono. Iya. Oh iya. Mas Rio sing iki, bonang iki. Oh alah. Ngene sih. Mas Rio love you. Wah, yang ngono to. Iya to. Kowe iki tunggone pacare malah ayem. Iki mau ngono. Ya tak salah saka mburi to. Soalnya jarang bisa foto kecantikan. Bisa kurang kompak. Mula saka kuwi tak golek siji bapak siji, Pak. Sing dhisik. Di bangkai ngono, kalau aku segedruan aku sengedang ora apa-apa. Master ini I love you. I love you. I love you kok ya. Duduk tengah lemur. Rabi kok duduk. Kejiwane ngerjai. Monggo Mas. Masa belum bangun ngopi? Ya kok ngajak kopi le Piye. Diurus sik. Saya bangun ngopi iki. Sinten? Bakal kopi. Sinten sing bakal kopi? Sing mawar. Nah, iya. Kaya rasane iki iso delak-delok ae kowe. Jangan ketemu dulu, Dal. Sopo? Iya. Saya. Lagi goyang napa nyanyi? DJ Dal. Emang cukup lho. Lah sapa? Nyanyi Dal. Ini Dal. Ayo, karo Pak Irman.
Oke, sabar ini. Pol, pedot nang. Niki goyang, nganggo gamelan apa organ? Temedun lho. Gamelan oke. Manut bae. Duh, rek kok bae rek. Manut ketua. Gamelan, Mbak. Ayo sini. Monggo. Iya. Mana mbak ya? Coba maju. Maju bos. Mas, iki lahirnya medeni lho cah iki. Ini kira anu kowe. Bersyukur kudune. Gelem nguri-nguri kok. Jadi lan sampeyan akeh lho. Ket mulai acak gelem jupur anjuk ning arep panggung. Ora enek nek kejaba iki. Ayo, saya tak delok enek. Temoh lho. Kadung kok. Kadung munggah yo kudu gelem. Gak iso. Moga Mas. Ki piye to? Sewan beli. Doane wong iki jadul ada tek kopi. Sopo? Nek wayang ngendang-ngendang yo, aja bakuan kopi gini ini. Piknik sayangan. Ini. Iya wis lho. Tenang, tenang. Iki lho. Legend ini kon mas tengah. Mobil legend. Hei, nek perkara ra di dhuwit ora terima kowe tok. Aku dhewe nek suruh iki ra entuk tanggapan ra di dhuwit. Kesayangan mau. Iya. Botol kopi. Nah, iya. Kopi ra dicetak. Iki goyang ya. Suwe ora tau roh goyangan mo. Wis pirang tahun pensiun iki. Iki ngene lek berhubung iki anu spesial seniore munggah. Antem DJ. Ya kopi. Iya sih, Bos. Iki tak tutup sik. Aman. Ayo. Kulo ikan nigoro. Maui senjatane Pak. Kiai cepet iso dolanan. Ibarat kasuksene yen dipecetake gunung jugruk segarane asap. Pripun? Parian. Kendal Boyolali Pak. Situ. Apa mana? Ambil lah.
Milih mie sedap opo Indomie Pak? Nek aku timbang berharap aluk sendiri. Andorot.